Ya mung Janaka yang besok bakal bisa nurunake sujaraning Nalindra ana ing Nusa Jawa. Jangkeping Purbasjati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lananging jagat wahyu Purbaningrat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Prawesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lananging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga ora aneh meneh Durga mesti belani karo anake si Dewasrani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal. Adi Guru mbelani Dewasrani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tunggu Dewasrani dibantu karo Adi Prawesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blek karet. Kuku karepe dhewe menunggu atakan. Ibu. Cumengklu ngenanggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Ibu. Kadidene ngentosi Sleming Palawa gabusku mambanging Sila Kresna. Samangke lega raos sing manihipun ingkang putra pun Dewasrani. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh saking paduka Kanjeng Ibu menggah Purwa madyalan wusananipun kados pundi ambabarana ingkang putra pun Dewasrani. Tobat. Anakku nggih anakku wong gagah, anakku wong sentosa Dewasrani. Bejo kemayangan ing atase kowe kuwi duwe ibu kaya aku. Turta kowe isih turang sing Sang Hyang Jagat Girinata mula sak ciptamu dadi sak sedyamu mesti ana. Liripun kados pundi paduka Kanjeng Ibu paring dawuh mekaten, Dewasrani kula wonten dawuh. Ngerti anggon raya-raya swanana ing Kayewangan Suralaya. Apa ing dadi wigatine wis tak aturake makabeh marang ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata Purwamadya Wusana samendang ora ana ingkang karempit. Tinampa dening Sudarmamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Giripati. Dewasrani anakku cah bagus marata gage sawangen. Baliku marang ya kuwi lengkahing Gunung Himawat kene iki nantenan lembu andine iki titianing Sang Hyang Jagat Girinata. Lan ngerti ya, Sang Hyang Jagat Giripati wis memba wujuding jemparing. Wontene apa to nganti wujud jemparing kaya mengkono merga aku wis matur Sang Hyang Jagat Girinata yen to Janaka isih urip tangen lamun Dewasrani bisa ngukep kanugrahaning Kengaran Wahyu Purbaningrat. Mula babar pisan tak jalukke patine Janaka lan Sang Hyang Jagat Giripati memba pusaka wujud jemparing. Ya jemparing kuwi mengko ingkang bakal bisa mateni Janaka yen Janaka tekaning pati gampang anu bakal entuk wahyu lan nanging jagat mau Dewasrani Kanjeng Ibu. Panuwun ingkang tanpa pepindhan. Waduh. Bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Dewasrani Ibu. Tobat. Lajeng keparingipun Kanjeng Rama Pukulun maringi lembu andine dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ora kok jeneng diparingi nanging diparingi ngampil. Ngerti ya? Yen to wong kang bakal entuk wahyu Purbaningrat mono kudu bisa nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mongko saka pitunganku Dewasrani anakku lanang durung bisa lan ora kuwagang yen to nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Mula aku njaluk tulung kalawan Sang Hyang Jagat Girinata. Paring srana lawan putrane ya kuwi supaya bisa nglakoni tapa ngambang ora mung dienggo ila-ila tok sing wigati mung dadi syarat srana tumurning wahyu Purbaningrat. Lajeng kula kedah kados pundi nitya lembu andini iki tapa ngambang ana ing tengahing samudra. Babar pisan tak paringi pusaka jemparing. Ing kedadian saka Sang Hyang Jagat Girinata ya Sudarmamu dhewe. Sadurunge kowe tapa ngambang golek ana menyang endi dununge si Janaka. Yen wis weruh wujude Janaka lan katon gampang nggonmu merjaya, jemparing mau lepasna. Yen lumrah Janaka ora bakal bisa urip. Merga ketaman jemparing kedadian saka wong tuamu ya kuwi Sang Hyang Jagat Girinata Dewasrani. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggene maya Wisnu Pradenta. Wisanggene maya Wisnu Pradenta. Mekaten Ibu? Iya. Nek telu mekaten lajeng bidalipun ing putra benjang menapa? Ora susan dadak ngenteni wanci ing prayoga mula gagi lembu andine iki titiana manjing tengahing samudra. Lan kanthi wujuding jemparing kinarya srana mateni si Janaka niki ngestaken dawuh.
dawuh para wadya balamu kinen pacak baris tepining samudra. Aja ana ingkang ganggu gawe nggonku nglakoni tapa sarta goleki si Janaka. Lho niki ngestakaken dawuh kula nyuwun tambang pangestu Kanjeng Ibu. Sing ati-ati aja nganti kaya bocah cilik Dewa Srani. Susah dadak ngambali pengedikaning Pandya Betari Durga. Kowe kabeh kinen pacak baris betengi tepis wiringing samudra. Sinuwun Prabu Dewa Srani nggone tapa mangambang ana ing gigiring Tembuandini. Ngestakaken dawuh. Prasta Paduka keliranan kula nyametaken sangganing para wadyabala. Aja nganti ana ingkang marojol saka sela selaning garu. Inggih ngestakaken dawuh Gusti Tumenggung. Pitung sasi ora disengkelip.
Tritena ning pasewakan Tuhan sembah niring ulun kapurba risang morbeng rat ing sahanane ingkang Yiwan kanang sihing tasih mawe uga sawegung sagung mring dalan Iwan kanang mamujeng ngori jenayake ngret Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta parandening mangke dereng wonten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi, kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya negari ing Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? Nadyan digaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun kakang tinemu werda, nanging pun kakang ora duwe Purbawasesa sakmutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun kakang wedi yen to nampa pidana saka Yayi Prabu Darmakusuma. Sinenggupun kakang kuwi Nalindra saka liyan praja nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalindra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener Yayi Prabu Ndarawati. Dadi pun kakang lawan Yayi Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu
yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing dadi negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono. Barep kakangku Werkudara kepiye? Mara gage ngendika apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Krana wungsal wangsul pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang Paduka panengah inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pawiwahan utawi pasiwakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Mongko miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh 3 candra etang enggo klengganinggo dinten sak mangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Mongko boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati sak mangke menika mugi keparenga inggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sak kadang. Sumados sak mangke Pandhawa boten gotang Arjuna keparenga sak mangke timbul utawi kondur wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Ndrawati. Kresna sinayang manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripurna sami Balwacana ingkang katingal hunyang madya padha nggih Sang Hyang Pikulun Kaneka Resi ya Sang Kaneka putra karya kagyat Sang Hyang para Pandhawa. Pandhawa Pandhawa mbya gumulung mangung siring santa Kurawa tambah unggih sira katite merut layut sagung praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tandhah wadana pukul boten kanthi kanyana-nyana Paduka Hyang Pikulun Kaneka putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tamah karya Bombong Tyas ulun liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun Tampanana ya Narayana. Inggih pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Ndrada kakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun Tampanana ya Bratasena. Ya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Inggih. Sampun sawetawis dherekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Dwaraka. Ayo syukur. Pangestu ulun Tampanana ya Baladewa kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene Paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kitane ngalih kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawuhake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula
yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati. Dina semengko Kresna wis sowan ning Praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten Pukulun. Malah kepasang yugya kantujuing inu. Dene Paduka Pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yayi Arjuna ingkang sampun tigang candra sakmangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalawan panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka pepadi iki ulun buka. Inggih Pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun meneh ngerti menyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkrimin Pukulun? Pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Nah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akeh kuwi wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Sembuh engko gampang. Sing baku ulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih Pukulun pareng ambak barono. Wonten menapa Tri Paduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Sik tak kok sik aja ngono kuwi kok sik. Kula ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene tak kandhani ya, sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki Janaka lunga ora kok ropian-ropian nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora. Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan, mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni tapa brata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo katempuh ing Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ora dadak-dadak pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkahing Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wahyu Purbasejati mbiyen kelingan ora? Inggih kemutan Pukulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra mura ora aneh. Nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka ing besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Ngono. Jangkeping Purbasejati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lananging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Pramesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lananging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Bathari Durga ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewa Srani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal Adi Guru mbelani Dewa Srani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina samengko kabar sing tak tuku Dewa Srani dibantu karo Adi Pramesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas karet. Gugu karepe dhewe menunggu asaman. Berhenti. Werkudara. Iya. Kakangmu ae tututono